bersama kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Gampang muni apa? Gerajakan Banyu. Ya, lah kena tak kena sak juta ngono ben misone ora kena. Nek wis janjian pokok kok nek semisal di 200. Padahal bayarane 900. Gerajakan Banyuwangi. Ya Mas. Neng pasir-pasiran Sembur-semburan Dek besik semayanan matre janji urip bareng sir-siran bari gandengan dek asli Banyuwangian. Bingung sama gabung, sing mlaku biasa lho, Pak. Bingung nak serata wong gamelan kok glang-gleng. Jatuh. Asam mumet gas. Bisik-bisik yuk.
Kene selamat paham apa jelek-jeleknya. Kowe mumet tak? Padha. Jangan lek nom-nomane seneng-senengane ngejelek. Oke. Kok entekno ngantek samire ora. Jelek terus ya. Jelek terus kanggo sarung. Wayahe apa? Bisik-bisik ya. Berarti ora oleh banter. Boleh no ngecek mesti ora apal. Ngomong kan bisik-bisik. Lagi seke bisik-bisik. Lah iya kan iri-iri to, Rek. Cakepane care. Dalam? Cakepane bisik-bisik gitu lho. Cakepane. Iya toh. Bisik-bisik itu lho. Ukarane iki. Liriknya. Bisik-bisik ngono. Lah iya, munine lirik tapi kon bisik-bisik. Heeh. Angel men to iki. Ora angel kok aku yo bingung kok. Jahat. Atasi nggih. Ayo. Bisik-bisik semayanan. Jeleknya di matre janji oleh bareng. Jadi kok kan wejreng. Dikek jaluk jireng dikek kok malah nesurun. Malah minggat. Kok iya sik urung kok. Wis kulino nesunan ya. Ini trauma, biar tau dikepruki wong. Nek kulon kuno-kuno ya ta? Mula kok dhuwur nganggo sing rada empuk-empuk. Iya ini misul masa orang mulai. Wis wis oleh. Khusus kanggo. Soalnya rane anune mana ini wis. Rane. Wis rane. Arep Pak Lurah lolos. Yo jeleknya juga akeh-akeh nonton cowok. Ya omongnya wis oleh. Ora mulai omong sing apik-apik kono ndak ngono. Jare sing piye. Jadi garek kan muni kacau. Sapa ora Awakmu nek Mau nek buri nek buri mang ayo saksine lho. kan lho. Rasan kegeger. Ora sumpah. Mau lah malah mending ini. Ora, wis Kok dalane wis ono. Oh, Alah yo mang. Sapa? Iya mau yo. Elek. Nek buri mang. Iya ya. Nang buri mang. Jokok motoren. Ora. Kulino. Ora kena kok ngenang ngene kan. Ya bagus. Oh yo. Gitu. Lo nganggo kantin. Ya, pisau 500 persetujuan Kopuli. Yo. Oke. Ya wes, ayo. Telaske. Pisau 500. Sir-siran Ayo jelek nek. Asik. Yo, Bahagia terlayang. nadamu aman. Gedean no aman. kowe dene sama kakak. Matur nuwun Mas Samirin, Mbak Mindul, Mas Siap. Gareng. Nggih. Sing diteruske nggon goro-goro. Oke. Jo jeneng aku yo dangdute sik kok tenang mawon. Nggih. Nggih, Mak. Yo lek wis dhisik-dhisik to rek. Alah ngopo gebredek lek seran nyelip dalange yo monggo. Nggih. Ora tertib, Oh tertib ya. tertib. Anu giliran antri ra apa-apa. Nggih. Wis to dhisik aku kere-kerinan. Lho dhisik ra apa-apa rek. Alah motore lho wis ngenteni kowe. Motore wis ngenteni. Kemang lek ngerintah. Menika ugi wonten saking anu napa ndi kene mau nganti lali ya. Kru media Pemdes Kupuk. Nggih. Tenda biru. Boy. Lagu mure. Oke, Jan. Boleh satu lagi, Mas Samirin, Mbak. Iya. Mbak. Lagunya apa?
Manut mawon, manut panjenengan. Pokoknya sing Manut. paling nyaman dari Mbak Mintul. Yang mana? Beri kini usik di Oh, iya. Mintul kok ya. Ini lagumu Rene Nabi Rusala aku rong lain. Nggih. Enggak, yang paling nyaman lagune Mbak Mintul monggo. Ajeng aja Nyaman. lewat depan Gak nyaman, rumahmu. Oh niki nggih anu kok nggih. Kau melihat ada kaca biru. Katake sapa? Tenda biru. Oh tenda biru. Oh, katok biru ya. Lah ya sing ajeng aja gitu. Iya, iya, iya. Monggo Rin. Ya. Lainnya juga tidak masalah kok. Lainnya Ini tidak betul. masalah Mbak Mintul itu toh. Diganti Oh, tidak iya, masalah. bebas. Musiknya. Lah urip kono. Ale ale rasa balik. Curhat iki. Nggih, nasibnya seperti itu. Kula namung tut wingking panjenengan macane. Nggih. Piye? Kula namung tut wingking panjenengan kok menang. Piye keluarne apa ndang matur? Nah, kono. Kurang nanggap dhewe no. Iya toh. Kita ya alulululu iki. Nggih. Napa-napa? Boleh satu lagi nggih. Mungkin sik munggah mulih kok. Ora roh no aku. Bebek. Lah duitnya entar tak apal nih dulu. Wah. Album terbaru kita kan Domba Kuring. Nggih. Harus jadi cendelo ora tak apal. Kuring salah. Kerajakan Banyuwangi kalau enten Mbak Pindu. Wah, nggih Oh, betul. betul. Oh, enak nih lagune. Iki kok mati kaya apal-apal. Loh, Mintul. Oke, ya wis. Oh iso kabeh aku apal. Loh, Mintul sembarang lagu apa? Ya. Cuma kata-katanya kadang ora komplit. Mesti kulit Oh, songkok. Ayo berajakan. Aku sok jane nolek ya. Pripun? Demen nyang sindian iki. Ten Lah kok iso? Sing mbok senengi sing ndi Ren? Eh? Sing mbok senengi sing ndi? Kowe iki wis suwi aku lho. Iku ya. nggih. Saya tak golekne aplikasi sing iki. Kita iki mau karo awakku lho. Ketake gedhing karo sami. Lah, Gedhinge tenanan nang awakku. Gedhe. tukang son iki lek njaluk sawer romongo. Bagus ngambil 300 gawe son. Nggih. Ojo gedeng aku tuh Mbak, aku demen ya. Tenang mawon niku rombongan nyeslong kok nggih aman. Ya ya. Nggih, sido. Apa? Sijo. Gerajakan. Oh, yo situ orang Mintul. Piye? Terima lagu ya lho. Ada Ren, yo mau Bisa dapat nggih. ae iso. Assalamualaikum kayak gitu. Waalaikumsalam. Ini lagu nih gareng. Rasa terusnya rapo enak lagi Ada gareng. nih. Gareng Ya. tak patek. Kok iso misuhi aku lho sone. Sopo tuh sing misuhi? Lah kowe mau misuhi aku. Piye lek aku misuh piye? Lah yo kowe mau piye? Piye jajal? Ora ngerti aku ora. Oh yo ora misuhi. Sapa mau Geluto gantung? lho, geluto. Sapa mau gantung nang aku? Awakmu no lah aku lho ramuni. Ora pareng. Ora parah sing kuwi. Cah piye? Kok balura gareng potong 400 habis wangi to. Mesti tau. Lah bang muni opo? Gerajakan banyu. Ya, lah kena tak tapi 1 juta ngono ben misone ora kena. Nek wis janjian pokok kok nek semuso di 500. Padahal berane 500. Gerajakan Gerajakan Banyuwangi. Ya, ya Mas. Ayo jauh. Yo. Kerajakan Raina wengi sing tau sepi lanang wadon kang kekati susah hati Longgone pasir sembur-semburan
pinggiran pinggir pesisir rajakan dik bisik semayanan matre janji urip bareng sir-siran bari gandengan sing asli pacuangian ayo dulu datuk Oke deh. ayo ayo Kerajaan Raino wangi sing tahu sepi lanang wadon handekane selesai hati langkah ning pasir semburan kereta ayo manuk seliweran gandeng tangan ning pinggiran gandeng asik aku yang bingung sama gabung sing mlaku biasa lho Pak aku bingung lah ternyata uang gamelan kok gleng asam mumet gas bisik-bisik yuk. ini selama cek paham apa jelang ya Kowe mumet tak? Waduh. Ndangnya lek nom-nomane seneng-senengane ngejeleng. Nggih. Pokoknya tekno ngantek sabire Jeleng terus ya. Jeleng terus nggak bisa. Wayahe apa? Bisik-bisik ya. Berarti ora oleh banter. Kulino ngecek mesti ora apal. Ngomong kan bisik-bisik. Tegese ki bisik-bisik. Lah iya kan iri-iri to, Rek. Cakepane care. Dalam? Cakepane bisik-bisik gitu lho. Cakepane. Gitu. Bisik-bisik itu lho. Ukarane iki. Liriknya. Bisik-bisik ngono. Lah iya, munine lirik tapi kon bisik-bisik. Heeh. Angel men to iki. Ora ngerti bro aku ya bingung kok. Jahat. Atasi mungkin. Ayo. Bisik-bisik semayanan lagi di matre janji oleh bareng Jadi bukan wejeng. Iki jaluk jireng dikek lo malah nesu lho. Malah minggat. Iya seurung kok. Wis kulino nang nesu nang. Ini trauma, dia tahu dikepruki wong. Nek kulon kuno-kuno ya. Mula kok dhuwur nganggo sing rada empuk-empuk. iya ini misuh masa orang mulai Wes iki selek. Khusus kanggo. Soalnya rene anu ne malah ini. Mana? Arep Pak Lurah lolos. Yo jelenge juga akeh kok cowok. Lah wong wis oleh. Kulo mulai omong sing apik-apik kan ndak bener. Jelek sing iki. Jere-jere kan muni gacok. Sapa ora? Awakmu nek Mau, buri. mau, nek buri, Nek buri mau. mang ayo saksine iki lho. Kan Lho, Rasan gegeger. ora sumpah. mau lo malah ngene. Kok dalange bis ngono. Wow. Alah yo mang. Anak sapa? Yo mau yo. Enak. Nek buri mang. Iso. Nang buri mang. Jongkok motor
Ren. Ora kena mengenang ini. Oh iya. Gitu. Mau nganggo kantil. Ya, pisau 500 persetujuan Koburi. Yo. Oke. Ya, wes. Ayo. Telaske. Pisau 500. Sir-siran Ayo, jelek kene. Asik. Yo, asih banyu innalillahi Anu. Ayo beragam nggih. Matur suwun Mas nggih. Atas kematiannya sekedap loh. Atas Ora kematian sekedap. Ora ya. Yo lek wis dhisik-dhisik to rek. Alah ngopo gebretek nek sing nyelip dalange yo monggo. Nggih. Ora tertib. Oh tertib. Tertib. Anu giliran antri ra apa-apa. Wis to dhisik aku kere-kere nang. Lho dhisik ra apa-apa rek. Alah motornya wis ngenteni kowe. Motornya wis ngenteni. Emang lek ngerentah. Menika ugi wonten saking anu napa? Ndi kira mau nanti lali ya.